Nah, wis mateng pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Iki Bunda Dewi ki mang ape ora mam pemirsa, tak paweksa pokoke. Intan emoh pemirsa. Intan menune iki. Menu kita hari ini. Terong anu, Dek. Intan mang ngene. Terong tak. Bu, Bayu tumis. Intan sakno. Sakno. Ngono. Kan aku masak iki lah ya, Dek. Bu, Mbah Yi pokoke aja mbok kei ya, Bu. Yo aku terus ngene ngesakno tan, mosok pengen kok sithik gak oleh letan. Aku ki ngono. Wis tombo teko lara lunga ngono. Tak paweksa Bunda Dewi pemirsa ape ora mam. Ya pinter. Sithik ae. Bunda juga ono nasi sithik. Ate wake. Gak pi. Kakean, Dek. Wis sampean tak tanduk Intan ta, Mam. Aku tak jejer Mbah Yi. Jenengan kae lho. Jenengan sing ngadem Mbah Yi. Kono Pak Ibu. Alah gampang. Jenengan sing ngadem. Kok nek segomo. Gak apa-apa Dek Dewi. Ya Allah, sego entek kok tak. Kok Tan. Lebih baik ngono daripada adang akeh ora telas. Ibu mending entek kok adang neh. Do ambil nasi ning gone Mbak Yu. Dek engko Pak jukokno lho, Dek. Salwa barang jukokno. Oke. Iga niki gawedhi Mbah Yi anune napa? Iwake. Aku tidak mau. Ora iki kerupuk. Iki lho Intan mbek kerupuk. Tak goreng ndok ya moh. Aku mung bar mampu karo ndok. Aja ndok kae, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan biasa mriko Mbak Yun kok kan sing nyeteng kamera mbek. Iya, aku tak sing kono. Oke. Pon. Wis Dek tang dienakno. Ya Allah. Ki aku ngombe yo. Bisa ngene iki ini. Carane nelpon Bu, SMS Bu, WA. Aku minta Mbak Nita nyon sewu. Iya ndang juga badhe nyuwun iga kalih daging sing tinggi asem-asem. Kula ngoten. Hadap sini Tan, enak Tan. Mbak iki salam ya, Mbak. Godhong salam kuwi. Mas aku dondong. Ya salam kuwi. Wis ayo Mam, ayo Mam. Iki langsung saja, pemirsa tak pasang tripod. Bismillahirrahmanirrahim. Enak bayi, alhamdulillah. Wis mbah piye kuwi? Wis nang ti Mam intene. Ger. Ger. Kuwi tak mana Seger ya, Dik ya. Wes lho, sip iki kamerane. Aku tak yo melok Mam. Jejer Bunda Dewi. Wes sampe aku sampe udah panduk sakit. Bunda Dewi makme sak iprit pemirsa. Mbok iga dadine sak menit kayok Dok kuwi ora widol, ana ini sekilo berapa? Sekilo niki wae 49 lho. Terus? Iya. Setengah salah kowe. Nggih, setengah kilo. Aku juga lomboke. Sak kilone meh 90. Iya. Cukup, Dek. Sak kilone meh 100 sak 90. Iya. 49 nek. Ini tidak banyak. Engko sampean jupuk. Tak mene-mene gedene kok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Dek mang aku ditukokno salah jajan. Nitip. Dek wingi kan. Sela kan tumbas jajan tadi Dewi. Iki tak cari iki Lombok iki. Lombok. Salah tuku jajan. Terus piye mau ngomong Maksudnya kan ibu tak mendhet ki Intan sing nerusno. Sela tuku jajan kan pengen. Intan pengen terus Sela tak sangoni nduk go sangu. Sing iki Mbak Intan tumbasno. Apa? Krepes. Titip. Mbak Yun, bakule krepes gak dodol Mbak Yun. Nyes gak apa-apa. Cekel isik kok nek dodole mbok sokan. Tumbasno. Aku tak golek lombok, Dek. Aku lombok ya. Iki mah terus ditukokno. Terus akhirnya tak kene yo akhirnya ngene. Ya wes kamu satu, Mbak Intan satu, aku ngono. Lombok ilang Ibu. Nanti nek golek lombok. Lombok kanan. Lomboknya wis susah. Kuwi wis masih tak wis matang. Lombok. Besok nitip meneh kok Sela yo kasih kan sama. Sesuk aku titip meneh Mbak. Aku lombok. Ses. Satu ya. Pemirsa. Nggih.
Asinnya yo pas, keputih pas, seger. Terus pan, kakak pengen jajal. Ini udah nama. Wah, tok ya. Pokoknya pas mantap ya. Kalau dok. Mungkin bayi, Kerupuk. lihat kerupuk. Tanggulnya dek. Gedung-gedung. Mungkin bisa ngomong kok. Enak loh. Ntar maknya sama apa? Sama apa emang? Ambil terong. Itu. Mas terong udah sampean. Ini yo. Jangan terong. Iki mangan nek. Angkat ambil terong. Saya beli tak semua nang ape. Obat di pasar dulu. Jadi sama am tak perlu keluarga ya, Dek. Nek, Dek. Wes mbak. Nyai. Sabar kok nang. Yo. Pak Om. Pak cepet nona bayi kok. Berarti ki saiki nek tuku mending ngigae Dek yo. Lah wong akeh daging nang ngigae. Aku harus punya berdiri. Nyai. Wih, kue. Sing dagingnya niki 50. Kira Mas 55 kok. Mbah pedes sih, Mbah. Jadi kabeh 104. 105 Dek kabeh. Terus jadi 49. Mbah pokoknya emang 105. Setengah-setengah, no? Ya bisa. Jelek. Tapi mantul lah. Kita panon tak kok. Usah tinggu mam. Sama. Tapi sarang gosi. Buang ya, kita buang ya. Ini gini bunda Dek. Ya dari belakang. Ini bunda ini piring lah goreng. Ya itu mau dicampur-campur mbak. Tadi kita nambekan tadi. Ngene bunda kene loro. Dan ngecek. Tahu. Ya warung wis kene. Enak cok. Iya, Sek. Apa ikut bagian uring kasih kok. Ringkes deh, pokoknya iki bare tertib deh. Pokoknya piringnya Dan bunda. langsung Ringkes. Alhamdulillah. Pokoknya iki makan enak pemirsa, makan enak. Wis Dek, Jarang-jarang orang bedino tapi entar bayi juga ya. Enggak saya bayi aja mbok saya. ngono Bayi juga. nek kan sini dhuwur. Kali-kali kan ra bentino aku. Kali iso ndak? Wes ben. Boten. Aku apa? Kejagung. Pengen hotel. Boten, Kak. Wes ora wis. Ndek iki loro dok. Wes Kak wes. Aman beli dan. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah atas nikmat Allah ya Allah. Kamu segala konten apa? Parinya sehat. Bongkong konten hawa. Parinya umur. Sos ngomong Ada. Pelamban rute kang, Mbak. Ngene lho. Tak ngon ngene lho, Dewi. Ngono lho, Wi. Ning sawah-sawah, ngaret-ngaret suket, putih suket, megake sama katek. Terus mak katek kan apa ya yen kok kateke diwisi tinggo jangan menir ngono. Oh, iki ngatek ya gadunge nek. Nggih, pangan tikus. Lah pangan tikus mulane iki pinggir garong tak takoki.
disemprot kayak suka kental. Galengnya suka kental gitu terus kalau semprot ya nek semprotan. Dikeringatnya langsung aja. Aku udah lombok aku. Kayak di wah rasanya. Terus rasanya. Enak. Aduh. Oh mamun gitu, dijak mama yang restoran apa neng? Yang itu sih minta sih sopan sih. Terus dirsi ide deh. Sing balung di nganu dewek lo sesi tumpuk neng pojokan ono resi lo. Tadi biasa bagian pembersih. Gak usah. Pokoknya orangnya nggak usah perintah. Gembar mangan keluarganya pokoknya sing ngringkesi piring. Intan, tadi pokoknya sekatan mas. Ini kan tambah pedes. Rumah kurang pedes kok Mbak, lomboknya kurang akeh. Aku pedes enak dek. Iki lagi merak dadi nang Ibu. Agak kudu mangan lombok no Mas. Biasane Kalau enggak, lombok kuwi aku. lomboknya walah akeh sih Mas. Ah dek untuk 11 menit dek makasih ya aku ya. Iya. Cus. Oke lho pemirsa. Wong ini dek iso kurang pedes lho padahal ki mang yo lomboke wis wagi. Keringetku ngantek kok ngene pemirsa. Aku keringet tenang. Men ya dek. Ya ora, tapi kan gak kaya awakmu. Wis tak rengkisi Oke, makasih ya. Oke. Makasih yo Tan. Loh, nduk enek Yumar nih. Lah kok gak ero le nduk. Aja guyu. Yumar nih kondi dek pirang-pirang dina gak rene. Ning omah? Oh. Nduk Tan, mumpung Cik Yahmine, Ibu kancane ayo ngresiki omah iki sik ya. Piye yo? Mam, ambil asem-asem. Jangan iwak. Gak apa-apa, tak jikokno ya. Tapi aku gak apa jenenge ndok kuntek aku rung tuku ndok ambek asem-asem iwak sapi ya, tak jikokno ya. Heeh. Tan bar iki anu ya, nyapu omah iki ya mumpung Yumarni ning kene iki dibuka lawange ya. Gak asus sih aku. Gak usah. Iki jek awane, Nduk. Sedelok ngkas yang paling resik-resik sedelok ae kok. Biasanya tekok ndok pemirsa. Lah aku mah urung blonjo ndok. Gak ndek ndok terakhir ndok digoreng esuk mangi ya, Nduk ya. Terus urung tumbas nah. Biasanya iki makjah. Aku titip makjah ngono. Wis tak jukokno mamsek yo. Jenenge mau wis mana yo. Yo ben nduk pengen mamneh kok Tapi yu untune sampean tedas yu ya, empuk Tedas untune ya. Untune dienggo nyokot gak apa-apa lah ya. Gak apa-apa ya wes. Iya lawange buka. Tak jukokno igane pemirsa. Igane kan empuk ngono. Soalnya kuatir. Betul kata pemirsa. Lawan rasa takut. Aku ki rondo anu ki beberapa minggu iki lho pemirsa. Maune ya jruntal-jruntul. Pokorone ki pas aku njukuk klambi bengi-bengi. Kuwi nek swara kaya dramben. Yu nang dimamsek yu. Yo ya lak rokok neh to. Ngene yo nyah Mam. Ya yo. Wis mamsek. Aku tak nyapu. Ini tak kancing pemirsa tak buka ini. Cara sapa yo, Pe? Nek kancane yo mari. Gua yo. Oh, diguwaki. Yu, nek ijik nganggo banyu pam, nek kuwi dienggo minum ya. Aja diguwaki yu, yo sing sabar Tan. Sing sabar. Banyu minum diguwaki. Wis gak apa-apa ben maem. Dek iki yo gak rene, Nduk. Jarene ning cepu ambek ning omah, mlaku pemirsa kene cepu mlaku. Kuwi rokoke sampean selehno sik ayu. Nah, pateni gak apa-apa Diselehno sik. Kok usah dipateni, Ben? Iya, banyune iki diguwaki. Makane kadang ngentani rondok, Bu, Yumarni iki lho. Kok di anu ngono. Tan, Intan.
kalungmu kan masih 2 ning kono. Kuwi kasihno Yumarni sik engko kon gawekno salwane sing bagus. Dekne pengen kalungmu masih 2 di sana. Heeh. Kuwi coplok kayakno Yumarni. Iki. Kalung. Kalung ki. Kan kamu punya 2. Engko dikai apa kuwi bandule kuwi sing dibelikno ibu kan lho, Nduk. Dari MSC kan karo saka Liforce nenek. Nek Intan anu pemirsa kalungnya tak simpen soalnya pedot yo Nduk ya sing kalung emas. Terus gak usah dipakai kuwi ya. Enak yu. Alhamdulillah. Cokoti alon-alon yu. Empuk Aku mau. Intan gak mau. Dek ini ya disaponi Intan, tre ya wong tre padha ceblok kabeh cah jambu mbek anune iki lho. Dhuwur-dhuwur ya isih waki pemirsa lho. Kudune kuwi dibungkusi ngono. Dadi gak dianune uler. Ibu gak mbok soteng, tak resik-resik. Nyah leh Yumarni mber mau. Aku tak kene kocanku. Iya. Lho, tedas. Yumarni tedas alhamdulillah. Sakno pemirsa untune wis sing depan wis habis sak ibuku. Mak Mbah Yi. Nggih. Tanggal pinten Mbah Yi buah Mbah Yi? Jeng Senin. Wah iki Bu. Nggone Mbah Marju. Engko tanggal 3 kuwi aku 4. Nggone Mas Monyo, nggone Mbah Sam Jumiran, nggone koncone ibu 2. Tanggal 3 kuwi. Heeh, ning Gadu nggih Bayi nggih. Terus jenenge lagi usum nggih pemirsa. Saatnya bareng lagi usum. Nggih. Nggih, sesuk ki tanggal Senin iki nggone ngantene Mas Bagus. Ngono. Mungkin bayi ning kono. Aku untuk pilang. Pilang cepu. Pilang lah niku lah enten pilang sing pilang landean kali pilang dong Tuban Mbah Yi. Oh, pilang jenenge. Pilang. Sepatu pilang. Wes. Enak ya yu. Enak Mbah Yi, tedas Mbah Yi. Tedas Mbah Yi, alhamdulillah nggih. Intan nggih nyeremumuk banyune dibuaki ngono. Tinggo isa malan banyu minum. Nek ijek ning iki lho yu ning kran. Ijike ning kran, nek iku air minum ngono lho. Alhamdulillah telas pemirsa. Oh tak kandhani aja tekok endok. Aku endoke telas urung tuku kula ngoten. Mame mbek asem-asem. Lah ngono yu. Nah, pinter. Lah nyukup buake kok. Bentotan. Sabar ta. Alon-alon yu. Nah, parake rene nah. Nah, alon-alon. Isa para. Wis nang go mengguri tan. Isa parane tak anak-anak nek gak isa. Ora kok mati. Ngene lho yu. Parake ngene lho lah, ngene ya. Lu tak kene kocan. Wis nang kok kocan, aku ter apa nek ngarani ternyapu. Kancani lah cara mono kancani nyapu. Enek Yumarni rame kok. Lampu-lampu tak kakno kabeh pemirsa. Malah ke pirang-pirang dino iki aku sing rasa atiku sing rada piye ngono. Mau-maune yo. Ya. Oh sinten Mbak Ram? Oh nggih. Mbak Ram. Nggih, wis. Botolnya dibuak yo. Botolnya dibuak. Apa dicek Dibuak. Beno-beno. Saya nyapu jero kuwi ndang kok kono. Kok kono sik nduk buak nduk ku lomboke dibuang sik kok kono ora apa-apa. Loh, kok dibuang kene yo kok. Ora apa-apa ning kerdus kan kok dibuak to, Nduk. Wes dang. Sik ya. Dang. Rasa sik. Lho lah sapuku mang ndi? Iki aku sing lali jare.
karo njukuk lap sisan. Dirimu bagaikan rembulan. Wis aku ning ngene dhewe iki, pemirsa. Walah tak 0, kok ya ora keneng to ya. Ini lho. Kan pemirsa baik hati aku dikancani resik-resik karena ipel. Aku ki ndek ingin pemirsa delok berita enek obat tikus jirene sing begitu mati langsung langsung kering tidak bau. Aku terus order pemirsa. Tikusnya lagi pemirsa. Ya tan aku tak ngalapi dok. Sido pera pointan sing nyapu. Lah piye? Tripote aku ra roh ndek kon nduk endi kok. Ya, nek tembok syutingno. Nono berjalan Kan Rono. ya berjalan kok kene sik lah mosok ke sono sik. Enten apa bayi? Enten apa bayi? Mbah, Apa ta? mbah ngomong apa? Aku gak kerungu. Nggih sekedap. Pripun, Bu? Nggih. Oh, jambune ra dipangan ular ta. Oh, gak dipangan ular. Sesuk mamak kesepian, Bu. Loh, kok saka cepian. Lah dina sesuk berangkat ke Jakarta. Nggih, lho. Golek duit kok, Nduk. Heeh. Menyambung hidup. Heeh. Hidupnya disambung gitu ya. Untuk menyambung hidup. Untuk menyambung. Kayak Intan ya, menyambung Intan ya. hidup. Dah. Nah, Ki Marni. Dan penyapu. Kowe iki muacak wayu nehi kondi. Dengi ae. Dengi kae apa jero duwe bae. Kayak wong India macake. Ya. Bu, kok kene ketok, Bu? Oke iki. Ya pun pemirsa, Keren di sana. demikian konten Obat ini. kali ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Apa Bang? Semoga semua sembuh untuk keluarga juga. Semoga Bang Udin. semuanya salih dan Salih-salihah. salihah. Ya. Kami pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya iki nganutan. Istilah iki bendino tan. Kudu mbah diresiki lampune teng dikakno. Kok nek pagi sing tetep dikakno kamar mandi, kamar Mbak Indah kae tetep dikakno. Nek sing ngene iki padang iki dipadangi gak apa-apa. Heeh. Ya kan pemirsa kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus.